Ngempari marang Gatut ojo kang temen sejatine kowe sapa? Ojo ngawur-ngawur. Ya Gatut ojo kang temen. Gatut ojo kang temen kuwi aku. Kowe sapa ngendi? Ojo ngawur. Wis sumingkir aku bakal mawat selak mesake waro punden Pandhawa kowe kang ngembari marang Jengsu yen ora kendhaki wae ora maju tanjur Gatut ojo kang temen maju tak tantangi
Patuko menika sinten? Lho kok sinten? Kok yo diwastakaake kanthi premono longgar kaki. Bocah saiki ora duweni sumpo sito babagan. Oh, kula mangertos. Patuko Bibi Sulastri. Kita jak preksa ning nggon. Menika menapa? Sing bapak camatane lho gencet to. Oh, menika naminipun Kedhep Tesmak. Apa kuwi? Bosok menika Camata. Kaki Prabu aku ki bibik umur Sri kaki. Tepak lek lawan bibikmu iki. Iya. Tatamtu. Gatut kaca wangit awit menapa? Patuko katon ayu. Ya wis samestine to kaki. Wah, nggih. Ya wis ora dadi kaya pangapa lawan jeneng sira pipaling lawan aku. Nggih. Nanging ngene kaki. Menapa? Apa ya bener jeneng sira Sawanuna Ngamarta kaki? Lho. Patuko mangertosi nanging sinten? Kakang kok Ratu Drupadi. Lho. Menika leres. Banjur ing wektu dina iki wis pundi jamus Kalimasada? Lho, inggih. Ngene ya kaki, Menapa? Kalamun kayuanan Praja Ngamarta sabutuhe kalebu jamus Kalimasada kuwi wis dipasrahke lawan aku. Mula kang saka kuwi ayo tak dereke bebarengan tumuju ana Candhi Saptawarga. Mangke rumiyin. Kala wau piwelingipun Prabu Kunto. Ger Gatotkaca alus. Hati Gatotkaca Monipanan kawuh Prabu. Enggal tumuju sowan ngarsane wakmu Ratu. Jubuken Kalimasada. Nanging tak weling wanti-wanti. Aja nganti ana sowane Sri Kandi Pratana ing ngarsaku. Welingipun lho, saestu menika. Ingkang mongko kayuanane wis dipasrahke lawan aku lho kaki. Patuko kala sampun mireng saking Ratu kados pundi. Ya wonten dong wis sing Koko Prabu Puntadewa kaki. Lah menika Ananging kok aku ora pitaya kaki. kula pitaya Ini bae kaki. mbok ngoten mawon. Kok dhisik to kaki? Pun nggih mesakaken Prabu Punta. Ini Prabu Gatotkaca tak jewel tenan lho kok. Iya. Aja kaya mangkono to kaki. Anes, kabeh. Ayo tak dereke ana Candhi Saptawarga yo nggih. Patuko menapa mboten ajri kalian Raka Padika Prabu Prabu Raden Werkudara. Samangko aku kan bakal matur. Mungkin kali Patuko dipun kukudes kados pundi. Ora bakal kaki, wis tak pitaya kelamut bibi. Wonten plakatipun Wanudya Nura kepareng lumebu menika sampun. Apa ya kaya mangkono? Nggih, nembe mawon kula templekaken. Aja sembrono lho kaki Gatotkaca. Lho menika saestu pun nyuwun pamit. Kok sik kaki? Itu apa ora? Aku yang ora itu. Tumuju ana Candhi Saptawarga bebarengan karo jeneng sira. Suwe becik jamus Kalimasada ulungna aku kaki.
boten saged kula mangke ingkang dipun dukani kaliyan Wong Prabu. Ketok apa ora kan? Boten, Coba matur meneh. boten. Tak jaluk kaki. Ora dandang to iki kaki. Ora kaki. Boten. Aja sembrono lho kaki. Ya lho apa kaki? Ya lah tak mati. Kepengen ngerti jenengku sing dawa apa sing cendak? Kok yo nganggo sing dawa apa sing cendak? Kepengen sing ngerti? Ngerti sing ngerti? Yen sing dawa kuwi sapa? Yen to sing cendak kuwi sapa? Yen sing dawa Bocah kok yo mentel cendak. yo. Mustaka Beni saka Moy Mantaka. Mustaka weni suku Imoy Mantok. Iya Mbak Desri. Ada kenceng yo pangucapmu. Lah mau jenengmu lah yo Sri Kandi ngono ta. Yang ora nganggo mbok, Dik. Lah mau jare bibekmu. Lah yo bener to nek bibekmu kuwi lah yo Mbok Dik. Ya ora apa-apa wis tak sabar-sabarke wae. Ini yo Mustaka weni. Ijo kepiye? Dene Setyapa dene jeneng sira kuwi Dosta Jamus Kalimasada. Ya pancen tak dadaki aku Kang Dosta Jimat Kalimasada iki mono. Aku mono kan duweni sedya kepengen males uga marang panengan Pandhawa. Kok jeneng sira bisa padha kaya mangkono iki kepiye Mustaka weni? Ya awe panengan Pandhawa ya Janaka kuwi Kang Mustajaya sawargi ramaku. Wes ngene ya Mustaka weni. Tak jarwan. Kuwi becik Jamus Kalimasada kuwi ulungno aku. Samengku jeneng sira tak pek sedulur Sinara Wedi. Lah kok penak temen dijaluk wong ya sing dusta nganggo kaki sampe kok ya penake dijaluk ngono. Wis ya Mbok Desi. Aku tuh cilik.
kok ya aja galak-galak ngono. Ya wis lho jeneng sirupe dijarep bukan halus kok ora gathuk. Lah piye to ya? Tak jaluk sarana aris Mustaka Weni ulungna jamus kalima sada Mustaka Weni. Ya ora, aku ngono wegah. Wegah ya wegah. Apa balenono? Wegah bakal mbok ulungake apa ora Mustaka Weni?
menika Ndara Priyambada saking Deter Penyu. Semangga kula aturi pangandikan piyambak Ndara. Yo Kakang Semar, kula gak noleh dhisik yo Kakang. Ngestaken dawuh. Bocah bagus. Kula wonten timbalan ingkang dawuh Gusti Oh yo bener jeneng sira kuwi Bambang Priyambada saka Deter Penyu. niki kaluhuran menika. Banjur apa kang dadi sedyane bisa rumawat nganti tekan papan kene kantun. Inggih Gusti Dewi. Malih-malih menapa sedya kula menika namung badhe arsa tumuju wonten ing kasatriyan Madukara. Kula namung badhe ngawung-awung sedar cilih wanter pangandikanipun Kanjeng Ibu Priyaswati ingkang uger jiwa lan raga kula menika boten sanes inggih satriya panengahing Pandhawa Raden Janaka Gusti Dewi. Dadi jeneng sira kuwi putrane Pangeran Arjuna ngono Priyambada. Oh nggih. Ya ora apa-apa. Ya tak terima-terimake ya kahanane kaya mangkene. Nggih kudu nrimo to, Ndara Ayu. Nggih. Ya Petro, aku wis ngerti Petro, rasa dicekak-cekake. Iya nrimo. Iki janjane jalur diplintang siji-siji apa kepiye? Aja. Oh, tenang. Aja nesu-nesu terus. Ya ampun. Cepet ngono. Banyak Petro apa-apa? Mbok sing slow. Tak bacot keling kudu Petro. Oke. Lah ngopo kowe bakar rek? Nom. Kudu aku ngomong. Aduh kok Wes meneng nganti becik ngono lho. Mbok yes. Iya. Yo ngene Bambang Priyambada. Ora gampang nganggon jeneng sira bakal ngawung-ngawung Sutarmo. Yen to jeneng sira ngawung-ngawung Sutarmo kuwi kudu nganggo lapuh bekti Priyambada. lan sampun-apa to ingkang saged kula tindak. Ini Priyambada. Yen metu dina iki pusaka ngamarta yo jamus kalimo sotonce. Wis didosto lawan pamongan kang aran Mustaka Weni. Jeneng sira bakal denaku putra. Aku dhewe kang bakal ngaturke jeneng sira ana ngarsane Pangeran Arjuna. Kalamun jeneng sira bisa mboyomi jamus kalimo sada bali kaki Priyambada.
Nyuwun kula timbalan ingkang dawuh Nyai Prabu. Kula ngaturaken awit paduka sampun kersa rawuh wonten ing satwa Koko Prabu. Lho nggih Nyai Prabu. Sak sampunipun pun Kakang nampi sedang enggal-enggal pun Kakang oncat saking praja tumuju wonten ing sawarga menika nuhuni dawuh paduka Nyai Prabu. Koko Prabu Nun sejatosipun kula ngaturi paduka rawuh wonten ing sawarga. Kula kepengin sanget paduka angestrenyang kula badhe miwiti ambacan. oh pekaten yang Nuni Koko Prabu. menapa mrika sampun wonten golong gilike sedya kalian kadang-kadang paduka Sampun Koko Prabu. menawi topon Kakang menika namung nyarujuke kemawon nanging Nyai Prabu kedah inget wonten ing Trakwita Radya menika senadyan to boten kaserat menika rikala semanten wonten wewaleripun menika saking Trakwita Radya ingkang sepisan boten dipun keparingaken lelumban wonten ing Begawan Surukangga dening Kang Angka kalih boten dipun keparingaken bebedak wonten ing alas Minangsaraya dening Kang Angka 3 boten dipun keparingaken pepisahan kalian para repat punakawan lan dening Kang Pungkasan Nyai Prabu menika boten dipun keparingaken nangadane amangkung Candhi Satwarga Nyai Prabu. Koko Prabu Nuwun kula ngaturaken panuwun awit paduka sampun paring pemut mateng kula sakadang. nuwun Nyai. Prabila Koko Prabu anggen kula badhe bangun Candhi Satwa badhe kula suwak Jer menika sampun wonten golong gilike manah para Pandhawa sampun dados krekat ingkang manunggal boten ateges dipun suwak nanging sumangga daya-daya kula dherekaken nyangkutipun Yayi Warosrikani Balanging dawuh Koko Prabu. jeneng sira ora sun timbali maraksuwana ning ngarsan malah kepara nganti kaki kaca. Sejatine ana wigati apa Yayi Warosrikani? Nggih Koko Prabu kepareng matur wonten ngarsa paduka. Inggih sowan kula menika. Awit kayuanan ngamarta ing wekdal sakmenika. Nembe awet Koko Prabu. Aurate kepiye Yayi Warosrikani? Nggih mula bukanipun. Jamos kali masada maca saking gedhong pusaka Koko Prabu. Ingkang dosta sesilih pustaka weni. Jamus
Kalimasada murca saka Jogja. Iki kasinggihan Koko Prabu. Jeng Koko Prabu. Nuwun kula Yayi. Paduka sampun mangertosi Kyam menapa ingkang dipunaturaken Yayi Wara ingkang pramila kula pasrah wonten ngarsa paduka Jeng Koko Prabu. Nuwun nggih Yayi Prabu. Mbok bilih menika pacobaning Jawata. Paduka ingkang anggadhe sedamangun candhi Saptarga menika nanging sampun wasumelang Yayi Prabu nuwun inggih. Sri Kandi Iki wonten dawa Koko Prabu. Jamus Kalimasada kuwi mau didusta Durat Maka. Nggih. Durat makane wadon. Nggih sesilih mustaka weni Koko Prabu. Kok ora mbok cekel? Menika langsung ngajar ngaten Koko Prabu. Langsung. Ananging Koko Prabu. Heeh. Nek wekdal sakmenika wonten praptanipun Bambang Priyambada ingkang badhe ngawu-ngawu Sudarma. Lho Bambang Priyambada. Inggih, Bambang Priyambada saking pertapan Dadar Penyu Koko Prabu. Oh, kuwi goleke Werkudara apa piye? Paduka lak inggih sampun mangertosi sinten ingkang dipun padosi ta Koko Prabu? Loh, lah kurang dikandhani. Sinten melih ta Koko Prabu? Sinten melih? Heeh. Yayi Sri Kandi. Apa ibune Kanwani Dewi Priyaswati? Dewi Priyaswati mekaten Koko Prabu. Oh, mula iki ya lagi nonton Prias Manten kuwi mau. Pinanggono papan jeneng sira kalawan Priyambada Sri Kandi. Wonten ngono, Pangeran. Banjur saiki mapan ana ing Kula sampun ngutus Bambang Priyambada menika badhe ngupati mustaka weni Pangeran. lah kok mbok utus ento Priyambada mati kepiye to Sri Kandi? Nanging mboten mangertos. Paduka ingkang tanggel jawab paduka menika Sudarmanipun. Jeng Koko Prabu, Apa Janaka? kula watosaken Priyambada lajeng kersa paduka kados pundi. Lho, yen mestine Siadi watirake rak ya enggal-enggal budal saka papan kene ngupadyananing Priyambada. Kula nyuwun diparilah paduka badhe kula bujung lampahipun Priyambada Koko Prabu. Ora sah kesusu kok bareng-bareng. Nuwun inggih. Yayi Prabu, Kula wonten imbalan Koko Prabu. nggih prayoginipun dipun suwak langkung rumiyin kepareng kula nganti kadang-kadang paduka Werkudara kaliyan Janaka. Gatotkaca melora, Iku dene sepatu Koko Prabu. kembar kae melora. Oh wonten Saptarga ku mau. Kula iki Koko Prabu. Kowe bilih nang kene tulis. lungguh ngono kuwi. Nggih. Ora kesel no mengko. Wonten. Lanjane padha. Nggih. Yayi Prabu kepareng pun Kakang enggal-enggal nyuwun pamit. Ayo.
bagus. Jenengmu sapa? Kampung kalawan aku Bambang Priambodo kekasih Puri saka pertapan deterten yen to tawas padake jumloting cahya ana ing mustika jeneng sira iku mesti Mustaka Weni. Lolo. Lah kok wis mangerteni jenengku kuwi lho kepiye ya? Ya wis. Aku mangerteni. Playu saka Praja Ngamarta. Mesti jeneng sira. Upar wae. Dusta Jamus Kalimasada. Ya pancen tak dadaki aku kan dusta, Cimat Kalimasada iki mono. Banjur karepmu apa, Priambodo? Yen to kena tak jaluk kanthi sarana aris Mustaka Weni. Aku wis kajibahan jeneng Gusti Dewi Sri Kandi kenen jaluk kaline Jamus Kalimasada ana ing tanganmu Mustaka Weni. Lah kok sak penake dhewe ngono? Jaluk meneh. Wis ngene wae Priambodo. Jeneng sira sumingkira. Ora bisa Mustaka Weni. Yen to kena kae Pak. Papo Pramuka kene wae. Timen lakon iki gamblang cepet rampunge. Tak jaluk Jamus Kalimasada. Kaya mangkono
Raden Kaliwasa. Kang Aran, Iki bisa nyernake para Pandhawa. siapa Kak Prabu? Anggonmu dosa iki mau katenan ora? Yo kasenangan Kak Prabu. Apa kae? Nanti Kak Apa kae? Toto kemana mana? Kene balaike sama sekali masa aja. Yo nganggo sarana ora bisa. Nganggo sarana kamu. Hapus kali mosoto. Wes dadi rekemanku. Dalah. Kene tak jalo jaman kali masa aja. Wah, berhasil bos. Kasempatan Petruk. Dan liyane raup. Ananging Petruk. Anggon tanding itu. Kalawan Prokoweni dulu rampung kula. Dereng rampung apa ditinggal? Iki amung kanggo sarana reksa Jamus Kalimosada mula. Iki aku titip marang jeneng sira Reksana. Pusaka kok dititipke le. Mengko diaturke ana ing Gusti Dewi Srikandi. Mboten apa-apa niki titip kula. Ora apa-apa Petruk, ora ki kono. Dadi kaya ngene ya. Wanci bangun iki bos katunu lawan yo Sanyata tansah mesem Dadi kaya ya.
Kowe wis tepung karo bocah iki apa ora? Menawi boten pangling saking kandhanipun menika ingkang dipunaturaken Yayi Sri Kandi Koko Prabu. Oh. Apa pancen bener jeneng sira kang aran Priyambada? Nuninggi sinuwun kaluhuran kula ingkang kekasih Bambang Priyambada. Banjur wanita ning sandingmu kuwi sapa? Menika ingkang dados durat makanipun ingkang sampun dusta Jamus Kalimasada. Wis iso nyekel malih. Nuninggi sinun tatam kula saged kasempatan nyepeng durat makanipun. Banjur Jamus Kalimasada ana ngendi nggih? Ing sekawit kula sampun nitipaken dhateng Punakawan Petruk sinuwun. Mbok titipake marang Petruk. Inggih awit anggen kula tetanggingan kalian Mustafa Weni menika dereng purna lajeng. Kula titipaken kagem mreksa Jamus Kalimasada lajeng kula utus Petruk kinen ngaturake ana ngarsanipun Gusti Dewi Sri Kandi sinuwun. Ya ora dadi apa. Kowe mau sapa? Mustafa Weni. Kula pun Mustafa Weni. Kok dadak nganggo dusta Jamus Kalimasada kanggo apa? Inggih sekawet kula badhe marasuka. Déning panjenengan Pandhawa inggih Panarjuna inggih awet. Menika sampun merjaya dhateng Sudarma kula inggih pun Kanjeng Rama Swardi Nirwata Kawaca mekaten sinuwun. Lakon kuwi to. Nanging ora kasembatan. Kok malah sinisian marang Priyambada ki lho. Napa inggih sinuwun? Lah banjur kowe mangerteni marang kadang-kadang ngono iki moe mantaka piye? Lah menika kula ki mboten, kula menika ki bingung. Kadang manah kula mekaten to sinuwun. Lah wong kowe dhewe bingung apa nek aku ki lho. Mustafa Weni jeneng sira Jawa Sumenep. Sekawit jeneng sira wis mandheg marang Priyambada. Nganti ana payu-payu saka kadang sepuh. Mengkuatur apa kang dadi sejatine lelakonmu lan lelakone Priyambada Mustafa Weni. Oh niki menawi mekaten Kakang Mas. Janaka Kula wonten dawuh Koko Prabu. Priyambada wis bisa nyekel maling lan bisa mbalake Jamus mestine bakal mbok aku putra. Tatamtu kasinggihan Koko Prabu. Dan putraku Priyambada Wonten dawuh Kanjeng Rama. ana sakarepmu iki ora ana liya ya Janaka satriya Mandika. Kanjeng Rama Janaka ingkang putra ngaturaken sungkem pabekti mugi kunjung wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama. Ya wis ndak nampa pangestuku kebatam panono. Nuniki Kanjeng Rama. Wis Janaka Sampun Jengkoko Prabu. rame-rame saka kaduan. Nah. Aku kejoderan Koko Prabu. Kejoderane opo? Terus bakal dikopatran sinuwun. Bola bali menawi wanita menika kepanggih priya ingkang bagus kangge kados mekaten. Menapa ingkang dados sedyanipun mesti menggok. Bener.
Lali kowe. Terus sing gedhe pangapuramu ya Kakang Prabu. Lah nek kepiye ya Kakang Prabu aku wis kecantol kelawan iki lho Kakang Prabu. Nah. Tak anak ya ngono to. Ki piye? Lah wong yo kebangetan lho. Bocah wadon kok terus dadi burat moko ki. Sing dicolong ora jamus ning malah sing dicolong ki atine Priyambada coba. Adalah. Teh, Pripun? Atus pundi Sinun? tes. Aku ki yo bingung. Kodhengipun mapan wonten pundi? Yen to tak bacutke adikku wis nang kono. Yen ora tak bacutke nang ngarep aku wis makantar-kantar pengen males hukum sedane Rama Prabu Utang pati kedak dibalas pati. lagi. Kok wis diurungake wae Kakang Lah Prabu. Janakane sing ndi to iki? Aku Janakane Sang Prabu. Janakane gitu sing wis gawe sedane Rama Prabu. Mikul dur mendem jero. Pikul dur mendem jero bacutke patene iki. Gejabus bersama Urip Bonus Channel.